Kilomikmu iki mok kok kene tok Dik. Alhamdulillah. Barokah matur suwun. Rasane ambekan rodok sesek. Kok rodok sesek? Suro tanggapan rapate ana bareng bar suro tanggapan rame buan yo rame. Aduh. Wong ora apa-apa wong jenenge tirukunan ya. Rukun. Tirukunan wong buah kae rak apa ki paribasan nandur. Alah, paribasan nandur terus saiki ngunduh. Saiki ngunduh. Nek nandure akeh mbalike mesti Nandur akeh balike ya akeh. ora mesti. Saiki wong buah selawe balik 10.000 ya akeh. Nah iya. Rumangsamu iku mbok karepno iki piye rumangsamu wong buan iki wong saiklase kok. Sing ngakon buah akeh ya sapa engko dibalekno sithik gremeng kaya tanggamu seminggu ra meneng. Iku nek wong nggonku apa wong nggonem nek kene mayoritas ora Mas. Ora, wong kene gak. Lho piyai mriki piyai nyedulur kabeh. Alhamdulillah. Dadi yo sing penting iso rawuh iso ndongakno. Perkara buan kuwi nomor loro. Nomor loro. Dadi buane gak dipikir. Ora. Oh, Pak Didi wonge berarti ya apik. Lho paribasan ketok apa ki? Pak Didi iki piyai-piyai rukun, piyai budaya Jawa nyatane tamune jan luar biasa. Sembarang wis dicawisi, pamane kabeh sembarang panganan, pengen mangan gedang wis dicawisi karo Pak Didi. Oh, wong Pak Didi ancen breweh. Pengen mangan gedang gedange. Gedange Pak Didi wong ancene wis disiapno. Lah ya kae jajanan sembarang dina. Pengen mangan tape. Tapene Pak Didi wong ancen wis disiapno. Pengen mangan krecek. Kreceke Pak Didi. Pengen mangan endok. Kok tekan kono iki lho? Lho kok tekan kono piye? Nek krecek pengen mangan krecek disediani kreceke Pak Didi. Pengen mangan gedang. Gedange Pak Didi wis disediani. Wis disiapno. Pengen mangan tape. Tapene Pak Didi ancene ning kene wis komplit. Lah iya, pengen mangan endok. Bu Yuyun gak nesu ya. Lah nek nesu. Oh, liyane ora masalah, Mas. Endok kuwi ngono sing duwe Bu Yuyun tok lho. Piye iki kok ya? Kowe iki ya tekan marek-marek kok. Nek tekan marek-marek. Nek masalah panganan wis dicepakno kabeh. Lah iya. Bener karo omongmu mau. Iya lho, nek sing wayah mburi mau lho. Kaya to ngene iki wong buah wis disiapno ana gedang. Gedange sapa? Gedange Pak Didi. Iya. Ana krecek. Krecek jelas kreceke Pak Didi. Penak. Ana tape. Tapene Pak Didi. Nek endok pengen mangan ndok gampang. Ndoke pitike Pak Didi.
Lho, gak ndoke anu Ndok sapa? Pak Titik, Pak Pitik. Pitike Pak Didik. Kowe iki kok yo pengen mangan ndok yo gampang. Kowe ra mangan tok. Apa? Mas yo ngene iki Bu Yuyun yo melok Buyun. Heeh. Buyun lah iki yo nyiapno. Nyiapno apa? Bar maem mesti terus ngombe utawa ngunjuk. Ombenane ya wis dicepaki. Iya, Mas. Ya ta. Umpamane pengen ngombe banyu putih. Yo banyu putih buyun. Nah iya, pengen ngombe es teh. Yo es teh buyun. Pengen ngombe kopi. Kopine buyun. Nek pengen ngombe susu. Susune bu. Tak culek matamu kuwi. Sik, Kuwi ngono gak seneni wonge piye? seneni iki ya. Lah iya. Sembrono cah iki. Ora. Mak, piye lah, Mas? Lho ki pengen bar maem to, mesti pengen ngunjuk utawa ngombe. Ngombe. Nek pengen ngombe banyu putih. Banyu putih buyun. Nek pengen ngombe es teh. Yo es teh buyun cetha. Pengen ngombe kopi. Kopine buyun. Nek pengen ngombe susu. Susune sapa? Ayo, nah terusno. Sik, Mas. Diantem kursi. Awak dhewe biasane bar daharan rak yo kepeng ngelak to. Yo ngelak. Amane kok pengen ngombe banyu putih. Yo banyu putih buyun wong ancene wis disiapno kok. Iya. Pengen ngombe kopi. Kopine buyun. Pengen ngombe es sirup. Es sirupe buyun. Pengen ngombe susu. Ngombe susune sapine buyun. Yo tunggale mau mangan ndok pitik mah lho. Berarti ngombe Susune sapi buyun. ngombe susune sapi. Lah masuk susune sapa? Berarti engkon ngombe Susune iya sapi iki lho. susune sapi. Susune sapi buyun. Lah nek pengen ya kono ndang ngombe. Saiki susu werna ana pira? Lho susu iki rena loro Mas, ana putih ya ana coklat. Kuwi. Ngono kok pinter. Lho kok pinter piye? Goblok. Susu kae rena 3, Mas. Sekolah ning ndi lele, kowe iki goblok aja kebacot sing nonton cah cilik-cilik pirang-pirang ning kene. Kandhane kok ngeyel. Susu iki rena loro. Susu rena 3. Loro. Loro apa kabeh? Putih, coklat. Ana sing sitok. Apa? Susu abang. Lho. Ono susu nek susu abang sirup ki lho kaya mboke lho. Sing ngomong sapa? Iki Ana susu abang. lah kok ono susu abang nek putih iki nyoto, coklat wis ono. Iya. Lah kok ono susu abang, susu apa? Susune mbahmu bar dikeroki. Susu bar dikeroki kok abang lho. Anu kok wingi tak delok kok abang. Apa? Ireng. Suwampluk kowe kok masa. Kowe ganti awak dhewe matur suwun ora lali ndongakne kagem panjenenganipun Pak Didik. Nggih. Sampun nimbali gelar Tribudaya wis senenge ra karuan. Wah, jian matur sembah nuwun. Dalok lakon kebo marcuet. Delalah kok kene ya ana kewane asli. Apa? Lah kemang kebo mang. Ki mang asline kebo, nyamar dadi wong. Weh, berarti asline ya kebo. Asline kebo kuwi. Tapi luar biasa lho. Piye no? Piyai kae nek seneng wah kaya Pak Didik jan wah. Iya ta? Atine bungah metu kebo senenge ra karuan. Sewenenge ra kawan mergo kuwi jalukane. Jalukane. Iya. Lah iya to? Seneng. Heeh. Lah terus? Wah, gumunku cah luar biasa lho. Ya. Tapi senenge Pak Didik jan luar biasa. Piye? Perkara kebo apa gopak mlayu-mlayu mang yo nyawet. Masa iya? Iya no enggak ya. Wes saking bungae Saking atine. bungae. Kebo metu gopak terus disawet. Terus disawet. Lah terus? Lah iya to. Susahku bojone Pak Didik ya, Mas. Buyun ta? Buyun. Buyun kenapa no? Alah, roh kebo gopak bojone Pak Didik senenge ra karuan nyawer. Buyun terus mlengos ngene. Alah, Bu, kebo, atik kowe gopak, atik jenggirangan, aku ora gumun. Lah terus? Buyun paling kowe sesuk ape ngeret sapiku loro ae. Rumangsamu ketoprak iki lho tanpa adol sapi. Apa ta? Lho, alah ra ngerti celengane Pak Didik karo Bu Iyun kok kowe. Oh, alah. Ketoprak iki murah, Mas. Ora sampe pikir bingung ketoprak kreditan ae. Lho. Omong ame, Mon. Eh? Ketoprak kreditan kaya wong ape mek. Honda PC Ora percaya dealer, takok Pak Didik. Ki carane piye? arek ndelok-ndelok nanggape iki gang pirang sasi. Pamane kok gang 5 sasi. Gang 5 sasi pertama mesti DP utawa panjer. Iya. Umpama tanggapan 20, 20. panjere yo 5 juta. Karek 15. Ya. Engko nek wis deal
Ketuane morore cek lokasi. Ya. Nah kuwi Pak Didik nyiapnone duit Pira? 5 juta. Terakhir arep mulai ngene iki Yo hari mang bayaran 5 juta. Ambek engko parkir sok 5 juta, 20 juta dikredit. Mulane engko wayah parkir sok bayaran mumet kowe. Iku yo ora dikredit Oh, iya. jenenge. Piye no? Yo omonganmu lho. Lah kok dikredit ngono e? Kredit ora perkara kredit, tak kira kredit kaya motor bayare setahun. Nyanyi Nyanyi apa gayamu? solawatan. Lho lah. Sholatowo salamu wa. Allah, Piyae mriki kan ya. padha nganggo jilbab. Iya. Solawatan. Jaiponge nun. Sik ah. Pik. Nek mang Jangan jaipong. goblok kok. Iya, kok sesuai gregetan aku karo kowe. Selawatan iki kok saurunge ya diomongi sik no aku. Lah iya, mumpung ketemu Dek awak dhewe sesasi kan ra ketemu. Blas, wong sura-sura. Mumpung ketemu selawatan. Aku sasi sura iki ngilmu Jawa gak tau nganggo ngilmu Islam lho. Ilmu Jawa ilmu apa, Mas? Lho, nek kanggone wong Jawa wayah sura iki ngumbah keris. Lah nek kowe Aku yo ngumbah keris wong gamanku iki yo duwe. mbok umbah ning ndi? Diumbahno Mbok umbah ning ndi? diumbahno sing kira-kira iki mandi. Nek daerah Gulingan kene iki aku gurung patek paham, nek daerah nggonku ana. Ana. Umbahe ning ndi? Kampung Baru. Ki Omongan gambleh ngono. piye? Ana nek kampung baru nggo mumbah keris iku. Kira pengalaman blas sok mulane keris iki kala-kala diumbah bar sasi sura gen iso ndengek. Berarti diumbahno ning Iya, bar mbok umbah ning kono apik. belah semua udah melungker. Saya keris iso muget-muget tok. Lha iku keris apa ula? Wah, mbem selamatan. Selawatan. Aku nyanyi kowe siap. Oke. Selamatan ya. Selamat. Piyae mriki mayoritas padha nganggo jilbab selamatan. Yo. Yo. Sholatu wa salamu wa iso. Yo. Sholatu wa salamu wa ala toha rasulillah. Siap. Rasulillah. Sholatu wa salamu wa. Siap. Ayo ah. Ayo ah. Siap. Sholatu wa salamu. Siap. Ayo ah. Lho. Lha ki mamang bongon piye? Aku nyanyi kowe siap. Lah iya siap. Bro. Iki piye lah yo kok angel cah iki jak omong. Jare mbok siap. Maksude nek aku nyanyi selawatan kowe nyaut. Jere mang siap saiki mbok kon nyaut ki aja ngolang-alih engko nglerokno kancane. Lagu sing viral iki lho, Dek. Ning kene iki dipinter-pinterno gen ketok awak dhewe Lah iki iya, kompak. aku nyanyi kowe ndang nyaut. Tenan. Iya. Awas. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salam ala Sik. Gak ngomoe. apa? Itu toh. Gandeng-gandeng ngileran Ora ngono iki kaya Lho iya jere nek kowe nyanyi aku mbok kon nyaut. ora. Lah wis tak saut ngene. Nyaut temen-temen nyaut kaya apa mbok pengen peso hukum dawane ra karuan kok. Alah sithik Yo Ya jere mbok kon nyaut ya tak saut. goblok cah iki masalah. Ngene lho, Dik. Wong nek selawatan aku saut aja saut nganggo tangan. Lah terus Saut nggawa lambe ngono. Selawatan nyaute nggawa lambe. Dadi aku selawatan saut nggo lambe. Masya Allah. Astagfirullah. Dosa ora ya. Iso ta ora? Yo, Selawatan saut nggo lambe. Iso. Nek iki dosa ora ngono lho aku iki. Tenan nggo lambe. Saute nganggo lambe kok cangkemku mbok saut. Ya ora apa-apa aku seminggu gak sikatane. Ayo. Sholatu wa salamullah ala toha Rasulillah jambak bayi. Cil. Sholatu wa salamullah ala yasin jangkrik. Gak aku nek ngono kuwi moh. Aku gila karo Gila piye kemang jaluk piye? Aku iki lho gara-gara golek dhuwit harga diriku tak dol. maksude nyaute nggawa lambe. Lah iki mang lambeku apa gak tak sautno? Lambe enem. Ngene lho, Dik, maksude iki
Wis to. nyanyi. Ora apa-apa. Wong didelok wong lanang dolanan. Wis koclok to piro. Maksude ngene lho. Gak apa-apa, Cil. Awak dhewe aku selawatan ke sahur manuk. Jere nyaut nggo lambe saiki ngaleh neng kok klerune. Iso ta ora? Sahur manuk to? Sahur manuk. Iso. Sholatu wa salamullah. Kok gerupok. Ala toha rasulillah. Kok gerupok. Sholatu wa salamullah. Kok gerupok. Ala yasin habibillah. Kok gerupok. Aduh. Ora usah nyanyi, rasa nyanyi. Lho, Solawatane kok ora godak sini-sini kancane. lha jere mbok kon sahur manuk, lha aku iki nggugu omonganmu kok. Maksude sholatu wa salamullah. Sahur manuk apa celeng? Kowe kok persis ya, Dik? Persis ndasmu. Sholatu wa salamullah. Allah Yasin. Tuwase. Yasin iku mburi. Sholatu wa salamullah. Tuwek Yasin nih. Tuwek Yasin dadi Yasin. Tuhase Yasin mburi. Toha lagi SD Yasin wis SMP kok. Yasin sapa? Yasin tanggaku. Lho, iki selamatan Yasine mburi ngono. Oh, Sholatu wa salamullah. Allah Toha Rasulillah. Rasulillah. Sholatu wa salamullah. Allah Yasin Habibillah. Sholatu wa salamullah. Allah Yasin Habibillah. Pinter. Aku Sholatu wa salamullah. Allah Yasin Habibillah. Ja. Sholatu wa salamullah. Wong pinter kok malah ngeden-ngedeni kancane. Gumun. Gumun ya gumun kuwi. Sakit. Lirike tak ganti. Apa? Lagu sing viral. Bapakku NU. Loh, apa neh iki? Lagu sing viral ning TikTok ku lho. Aduh, Bapakku NU, ibumu muslimat. oh kuwi ya. Lah ya ampun, ya ampun. Iso ta ora? Ora ngapalno. Yo iso. Bapakku NU, Ibuku rong sunat. Anu sunat. rong sunatku kok bledos. Lah kuwi sing viral to. Mbokmu rong sunat. Gongi. Gong sunat jere sik perawan kok. Roh. Lah kok entu anake kowe. Lah kuwi lho aku sing gak sadar. Wayah metu mari aku merem gak melek kuwi gak mudeng aku. Nyanyi sing tenanan. Lah iya ayo. Bapakku NU, Ibuku rong sunat. ibu muslimat ngono. Bapakku NU, ibu muslimat. Ibu muslimat. Kakakku Ansor. Mbak Yuku sekarat, Mbak Yuku piye le? Iso nyanyi ta ora? Iki lali wong lagumu iki aneh kowe, aku ora mudeng kowe. Kok malah isin aku. Lah kuwi iso. Bapakku NU, ibu muslimat. Kakakku Ansor. Ayo piye? Mbak Yu Fatayat. Mbak Yu Patayat. Mbak Yu Patayat. Lagu apa aja niku? Bapakku NU. Mbak Yuku Patayat. Lho saiki. Waduh, Iya lali aku. Mbokku muslimat. kakakku Ansor. Mbak Yuku Patayat, Mbak Yuku Patayat. Melu NU pancen kemat. Melu aku ayo do mangkat. Ayo Mangkate njing kaya. piye to iki dina Melu apa? NU pancen nikmat ngalor ngidul Golek berkat melu NU pancen nikmat ngalor ngidul golek berkat. sholatu wa salamullah Allah Toha Rasulillah. Semuanya Rasulillah. sholatu wa salamullah
bapak kula ora untu. Ora iku kok. Sing ngincengan. Lho ndi? Laku sing ngincengan. Bosok jaki malah gawe apa neh iki. Ayo. Iya ya. Sing ngincengan. Diculek matane. Mangke ngincengan berarti Diculek matane. Sebabe wong ngincengan kuwi ora entuk. Iya. Sing ngincengan. Diculek matane. Sing ngerasan-rasan. Disuwek cangkeme. Sing nyolongan. Diketok tangane. Sing demenan. Diketok apane? Sing demenan sing demenan. Sing ngincengan. Sing liyane ora ono ya. Diculek matane. Sing ngerasan-rasan. Disuwek cangkeme. Sing nyolongan. Diketok tangane. Sing demenan. Diketok. Lho cah iku. Diketok manuke jare. Kok. Aku lho ape mung diketok manuke ra mentolo kok malah kowe bengok-bengok. Kowe iki nyanyi mbambleh tekan ndi kok ya. Lah sing demenan diketok apane? Sing demenan ya mangsamu. Lho iki lah ya apik lho. Apa? Iki ngono lagune ya kena dienggo pengiling-iling ning donya iki aja kakehan polah ning golek urip sing berkah barokah. Akeh dulur, akeh kanca insyaallah rezekine bakal tumata. Ya ta? Mula kae diteking wong urip ning alam donya. Lah ya to. Diteking diciptakne sikil tumekaning sirah. Lho, berarti ngene. Ora ngono tetembungan kae ngono paling penak manggon ning tengah-tengah. Iya. Mula kae nek sugih kenemenen, nek paling ngisor marat kenemenen sing penting awak dhewe urip ning alam donya sak dermo bersyukur. Lah, sapa sing gelem bersyukur bakal dinambah nikmate, sing kubur bakal entuk azabing Gusti. Lah, lak yo. Ora lali ndongakne kalian adi sing dikitano, Mas. Yo, muga-muga dadi bocah ingkang pinter. Amin. Migunani tumrap nusa lan bangsa. Amin. Bekti kalian wong tuwa lan ora lali karo agama. Ayo semono uga Bapak Didi ugi ingkang garwa mugi dipun paringi seger waras, cethek rezekine yo gampang entuke nyambut gawe didoke karo sengkala. Amin Allahumma. Amin amin ya rabbal alamin. Iki awak dhewe ora mung loro tok. Iki ora kaya dulure awak dhewe iki sing suwe ora ketemu ning dina iki menawa ae biasane nek ya hene iki liwat ya. Dinteni menawa nggawa rezeki ya to. Loh, suwe tanggapan kok malah kocluk kok bocah iki. Ndak ketoke nemen ya. Ya nek nggo ngonoan alah bubur. Bubur mata mudol. Sama Subur bubur. ya subur. Ki lho. Dora ki rekakmu iki arep lah apa jane? Bur. Bur, Bengak-bengok ae kira ros bersasi sura iki tapi. lho. Aku bar ngumbah keris kok kowe malah gawa ngonoan. Kowe keresem bar mbok umbah aku ngresiki barang tinggalane warisane buyut kuwi lho. Kanggone apa no kuwi? Lho kasiate kondang Dek iki Dek. Kondang gambare ngono kondang. Lho kolo ajaib. Delok. Kowe dosa, kowe dosa. Kowe dosa. Nggo ngenekan dosa kowe. Ya Allah. Mosok ajaib tenan. Ajaib iki. Kok iso ya? Pak ajaib kanggone iki apa? Warisane simbahku kolo ajaib iki apa sing mbok karepno nek mbok nggo bakal kesejo keturutan. Tenan ta ora? Lah gayamu lah kowe wis mbutekno. Tanggoku wingi nyilah lho Dek, ameh nyalon lurah. Langsung Dek. Dadi, Gak. lho. Lah kok ora iki? Ya langsung dadi. Wih, iki lho. Perkara nggo kuluk iku. Perkara nggo kolo ajaib warisane simbahku. Ah mustahil. Jajat. Mustabil. Mustabil. Mosok ngono ae. Kenek mbok coba. Kowe apa sing mbok karepno nganggo kulo iki bakal keturutan. Kepengin bojomu 5 piye? Gak kok nek aku gak kok. Kowe pengen no? Kok takok carane? Kepengin bojomu 5 nganggo iki ketok bandus kowe.
Ya wis ngono. Aku ora percaya wong sing nggawa ndikne. Kenek mbok jajali. Tenan? Tak jajale. Alah. Mbok buktekno nganggo iki apa sing mbok karepno bakal keturutan. Kuwi kudune ana apa kuwi jenenge persyaratannya apa ora? Apa kudune wong resik? Gampang kudune kowe resik iki omah mang wis adus jinabat to pura. Tak jajale aku ora percaya. Jajal tujuanmu apa kowe? Kedok ngorek Dik, kedok ngorek. Lho. Apa temu nganten aku? Ketemu manten ta apa kok Oh lho, kodok ngorek. jare kolo ajaib. Oh, meh mbok dongani sik. Aku rencana duwe cita-cita kepengin dadi lurah, Mas. Oh, kepengin dadi lurah. Bakal keturutan kene nggo koloke sing. Tenan ta ora? Tenan. Ada nggo ngene bareng. Lape mblenger wong Dik. Ora tau dimbah. Tak jajale ya. Jajal nganggo kolo iki bakal keturutan apa sing mbok karepno. Pengen dadi lurah. Iya. Gampang, Dik. Gak mbok suwuk kowe. Lha iki apa? Iki nemokno nganten ta apa iki kowe? Sore des temanten Sarimpi. Temanten tumbledos ngono. Ya. Aku jelas kuat kasumbatan dadi lurah aku. Wih, syuk. Wih, kuat tenan. Kuat. Wih, syuk. Pokoke aku ane lurah. Apik. Kabeh ketetak bangun. Apik. Apik piye di lurah. mosok Apik. Kuat aku ah. kuat aku ah. Apik kowe dadi lurah seminggu setruk bangka. Lho kok setruk banget. Lambene mencong-mencong. mosok lurah stroke Iki. mosok stroke iki Nek kira-kira ra duwe donga ora iso nek awakmu. Ora, aku nek dadi lurah paribasan dalan-dalan sing elek tak bangune kabeh. Dalan-dalan iku sebare dalan-dalan. cetha ngono kok omongane Cetha lurah. lah omongane cetha Rondo-rondo sing ora ndek bojo kabeh tak kok usul. Gejala setruk. Nganggo ngene kok ora kuat. Ale dongamu kurang mandi kok Mosok, Dik. Lah kowe dadi lurah mosok lurah stroke Lurah kok kodok ngorek. Lah lurah iki apa? Gak. Lurah iki gendinge iki aja sing Jawa. Lah apa? DJ no. DJ ya. Donga apa kok DJ iki? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Firma rusak tanah. Kowe iki ameh mangan rawon ta lontong. Sing duwe donga sapa? Kowe. Sing ngarep nganggo sapa? Kowe. Atik do protes lah apa? Lah iku donga mangan nek Lah karek aku wong kuwi semare mbahku kok. lontongem ning guru rong mbok pangan nek. Lontongem guru rong mbok pangan. Dintekno pitik kok. Nawa itu unduan delok umpama kok aku kasembadan iso dadi lurah Dadi nuwun lurah. sewu. Wong iki misi-misi sik kowe. Lho iya no. Ben warga iki iso setuju nek aku dadi lurah ben Iya. sarujuk. Wis pokoke sembarang tak bangun. Omah-omah sing elek tak bangun. Omah mbok bangun. Dalan-dalan sempit tak ambakno. Dalane bocah sekolah tak ambakno. Sik nek iki garah. Ora sambut terusno nek iki. Kenapa? Dadi lurah kok dalane. Dalane Nek ratan bocah mbok bareng bangun mbok apik. ambakno. Bocah sekolah ngono Kok kupinge do ndledek kowe. Bocah sekolah. Bocah sekolah. Pinggir trotoar. Rondo-rondo sing umure 80 taun. Pateni. Tak kira mbok peni. Openi aku pateni lho. Ngopeni ra ono paedahe kowe iki. Umur sakmono kok mbok openi gak ngentekno beras. Iki dicoplok sik lah. Ketoke kuat kali. Ketoke kuat nek ndelok dedeg piyake kudune kuat wong nek temen iki gedhe dhuwur dawa sisan. Ya to. Kon Nek diomongi wong. kon Ini aku nganggo ngene iki ya pantes. pantes.
Soale aku tujuan apik. Tujuane apik. Apa iki elek-elek. Dalan-dalan kok bangun. Dalan bocah tak ambakno. Dalan bocah tak ambakno rondo 80 tahun dipateni. Kene kowe dadi lurah. Ketoke kok apik jae. Lho ya apik ben cepet entuk beras. mbok jolo beras. Pantes apa ora dadi murah? Pantes. Tapi kok pincang ya, Mbak? Iya. Aku ini dia Goblok ora kuat ngono. ora kuat piye? Ono Aku lo biasa. Nganggo ngene iki yo kuat Madhep mergo mengarep. tuju aku iki ya. Mulane nek pengen dadi wong apik iki ati resiki. Atine kon ngresiki. Ati wong ora kuat kok. pikiranem sing Kemelek. elek-elek iki pindah. Ben ngantek sesuk lah kono. Lho kudune ngono. Lah ngene kok kondo kupat iki lho. Lho piye ta? Aku lho. Wis, Lah lurah ke Weh. genep seminggu nggo kursi roda. kowe ora kuat, aku ora kuat, kowe ora kuat. Mergo anane awak dhewe wong telu mung kari subur, Keturunane kudune ya kuat. Oh iya putune ya. Simbahku, putune lho. Putune ya. Oh alah. ora apa-apa disekseni, Dik. Mulane sasi sura winginane sesasi aku iki ora mangan sego, Dik. Wah. Hebat no, Mas. Kok iso ora mangan sego? Kok kuat kowe? Ya kuat aku. Kok iso? Ya iso. Carane Mangan lontong. ora mangan sego mangan lontong Luput apa wae. bae. Lah aku malah gak mangan sego gak mangan lontong. Mangan apa? Mangan ati. Ora ndek beras. Oh, berarti ati mbok pangan. Pokoke aku anggere ana wong digawe tak tekani. Sura-sura kok ndek gawe-gawe apa? Wah wong nggonku suran akeh. Nanti Oh layak winginane ki tekan. teko. Ning ndi? Nding ndi? Ayo kono. Keturunane kombahe sing kuat kowe iki udah bodoh kabeh. Kok nek kijulan malah Tapi ketoke nek iki ya jelas kuat. kuat to, Dik. Dungane opo? Wah, potongane kok enton ini ndak kuat. Meneng ae oleh ku poso sesasi engko nek lali. Paling yo kaya aku mbek kowe. Raine kaya bokonge tikus. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, raine kaya bokong kethek iso ngono barang. Bet kobat kabet anak sapi jenenge pedet. Wis suwe. Wis suwe celuk. Nek anak sapi neng diparane yo Jenenge pedet. Iki jompo lho, Dik. Oh jopo. Jompo kok mbok seneni. Ada duit jenenge dompet. Wis suwe. Wis suwe. Ana adah dompet nek jenenge tong. Lah ya. Iki jompo, Mas. Wis aja. donga iki. Tunggu aku kok Iya, mbok iya. pantah. Iki oleh tanggo apa ora? Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Weh, tenan. Ulah. Kuat. Wah, nek putune mari ora nyangka ya. Dadi Bor, Putune mbae. iku ketoke gotrine ana sing coplok. Nek ndelok modele gotrine coplok jae. Apa kurang servis? Lurah kok ora omong blas. Kandhane putune mbae iki bakal kuat. Mulane jompo iki kudune sing apik. Japa apa iki kok yo. Ngene kok. Wah, Lah tunggal. omong mlepuk. Kuat lho, Dik. Kuat apa? Alah, malah kaya kena penyakit ayan kok. Ora kuat ngene kok yo. Berarti wong telu iki ora ana sing iso. Mergo atine do urung resik. Abot tenan, Mas. Abot ta? Oh iya. Mosok abot? Iya Abot. Iya. Oh, Nek iki kenteng iki. teng. Abot iki. Jane apa lagi? Kolo. Iki jane ono apane? Rene le. Ya, Engko. rene. Kowe nek sehat berarti kowe kuat. Kowe nek sehat, bocah cilik biasane resik. Kene ora apa-apa. Kene. Lho. Salon
salone numplek. Duh, rugi. Gara-gara blangkon isone rugi. Nek awakmu iki mesti rusak nek bocah cilik iki lho kuat. Jajal. Jajal nggo. Nah, bocah cilik percaya. Engko nek kowe ra dada tak sangoni 5.000. Kan duit sangu piye? Gak. Nah, undang jejak. Gak ngene. Jejak. Aku mlaku. Lah, wah cita-citane terkabul iki. Mlaku rono. Mlaku rene. Jejak ya, Mon. Oh gak ngene. Gak ngene-ngene. Lho kowe emang ada ngene-ngene. Heh? Lah kowe tek setruk ya, Mon. Lah piye? Ora kuat. Ora kuat. Apa padha ae? Aduh. Ora sida untuk 5.000. Ora sida untuk 5.000 kok gak jejak. Kowe ra jejak salamno nek jejak untuk 5.000 wong 15.000. Gelem ora? Tak kira kuat. Kuat ngene, kuat. Iki ngono kuat. Jajal mlaku rono. Mlaku. Kuat kok Lah rono. Mlaku rono. Ndek mangan kaya wong stroke. Lah kok ora ngene-ngene. Kuat tok nek tak sangoni nek kuat. Sik, kok malah do pencilaan. Iman, Sik tak takonane ya. piye? Wah, sik tak takonane. Jenengmu sapa? Rifki. Rifki, kelas Madam piro? Rono gen disoting Madam Rono. Nah, madhep rono. Kelas 3. Kelas piro? Kelas 3. Oh. Wis kelas 3 SD. Wis tau nyekel dhuwit 100 purung. Jawab wis tau purung? Wis tahu. Oh nek wis tau ya wis. Lah wis tau. Lah wis tau kok. Nek Madek. Wis tau. Nah, tak nek wis tau tak golekno sing iki ae. Sing. Ke dikek piro? Kurang wong sitok kancil utangi ya. Kono utang gen go dosa kono. Utange 5.000, Adik. Jajal nak krono jake. Lah rene. Ana sing gelem nganggo blangkone apa ora? Kene. Ketoke nek ora dade kok. Ya wis sehat, ya wis. Perkara nggawa gelang ora. Walake dadi lurah ya untung mbok gigik iku wae. Bur, Mon. Aku kuat. Kuat kowe. 15.000. Lah gara-gara dhuwit 15.000 kok dadi kuat. Ayo Lah golekane. dong amrung bonggo kok. Bangsane. Dong amrung bonggo. Ala wong borong ngene tok 15.000 Cara genah. Iki ngono ya padha ae menehi conto, Dik. Conto sing apik kanggo Ayo, kanggo adik Rifki. Rifki nggih. Rifki. Koyo adik Rifki bocah jujur. Kowe ya memel nganggo. Ora kok ya. Bocah jujur. Jujur. Nek blangkon iki sing asli ya ora ana apa-apane. Pancen bener. Wong asline ya ora ana piye-piye. Sing Ah. penting didongakno adik-adik kene dadi bocah sing pinter, Amin. iso mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa dadi bocah sing bener. Ayo toh. Ah. Ayo diatoke tetembangan, Lek. Ayo wektune wis sore disingkat mawon, Iki Anjir. ya ora saka Bluro tok, saka Jawa Timur ya ana. Pundi? Kae sedereke nglumpuk ning kono. Sapa? Lho sing lah ngacung kae sing topinan ireng. Anu mboten usah jenengan balekke dhuwit 10.000 lho ya. Engko nanti balekno kok kono, aku gak usah. Iki nek kira-kira meh dijak ning Jawa Timur, Apa? Toprake. ditekakno kono. Yo panggung tok. Iku Monggo, arjene wonten to? ana. Nah, ayo diaturke Mas. Sing kepenak. Apa? Lho, kok demeneng-meneng. Heeh, Terserah. sukane lilo. Tilo, monggo. Nah, sementing kan wis komplit to, nya. Ki urjene wis siap. Yuk monggo. Siap. Ki lilo sunane sapa, Bur? Mbah ning nguri kono mang do bengok-bengok. Weh. Oh nggih, ono Mbak Ayuku jebule isin aku mang mbah setrek kono Mbak Ayuku. Mbak Ayumu sapa ya? Kono lho wong kelampok. Iki. Nggih. Lah kleru. Diaturke lilo. Nggih. Ora lali kajate Mas Didik. Ah, ah. Sapukurine Bali Sandiwul Ketoprak Gilar Tribudaya. Heeh. Pinaringan rezeki lancar barokah. Pancen bener Ya, Mas toh? Kancil. Rezekine ora lokak sangsaya kebak, ora rubuh sangsaya bakuh, ora kutah sangsaya wutuh, ya. Ya.
Bilar Tribudaya Gujeng Audio. Apa wis ora elingan Pak janji ngomong marang aku Sedek setlintang rembulan Jarine tresnamu mung kanggo aku Wis nganti telung ketiga kowe ora tanpa kirim warta bareng saiki wis teko kowe teko gandeng priya liya yuk ora nyono kowe macot taline asmara tresna kanggo suci rawa joko malah mbok lendani apa pancen wis nasibku kudu bisa oh sliramu nanging ambot jroning ati mergo aku ora melu lilo ati wis lilo senadyan batin keloro ning aku ra malah aku sing kebacut tresno Ya Sang Budaya. Yo. Apa wis ora kelingan sumpah janji marang aku sedek selintang rembulan jarine tresnaku mung kanggo aku wis nganti telung ketiga nanging sliramu yo ora kira arep saiki wis teko kowe malah agane priyo ono bayuku monggo bayu derek nyanyi ora nyono malah mbok blenjani ayo yo apa pancen wis nasibku
nanging ngapot jroning ati marga aku remelu duweni lilo ati kuwe lilo nadyan batin muka loro-loro nanging aku rapuh malah aku sing kebacu tresno Mas Temon lan Mas Subur Piye, Mas? ngene ya Mas, mergo ki lakone jalukan Sultan Bapak Didi nek ra nutuk Mundara Prayu. Ngono to? Tawon ana entupe, Bekecot ana omahe. Napa to iki, Bang? Kowe kok yo apa ya? tawon ana entupe, lelakon ana bajute. Kuwi ganti matur suwun, Nggih. engko awak dhewe disambung ke bengi, digawe luwedine mriyah ya. Yo, Awak ayo dhewe netepi kewajiban dirong padha rampung. netepi marang kewajiban sing Prantaruna panggalapo negara ya Mas yo Mas panggalapo negara Sopo iki? Aku kok gak pangertosi. Karo bendarane kok ora ngerti. karo bendaran dhewe kok ora ngerti. Terus apa kowe koyo ngerti ae. Lho, iki sapa sing ora jenenge Jinggo Montrat? Jogowati. Lho, iki mbiyen sing tau tak momong kuwi. Lah, sing tau mbok dusi ning pinggir kali kan ya iki. Bayo. Saiki wis uripe kepenak. Lah saiki ndek bojo bupati yo. Jan ora kaya sore iki. Kenapa? Katon bendara matine seneng. Seneng bathukmu kono to lek kok seneng iki lho. Ora. Karo aku iki mati, aku iki sedih kok seneng iki lho ya iki. Ya syukur ah. Ah, kok syukur iki lho. Aja ngono lho, Lek. Aku iki sedih. Mengkone nek anakku iki lahir, tekon bapake tokku jawab piye. Gampang nek takopane. Piye? Ngomong ae nek anake kancil. Iki kok wong iki ku lho. Kenapa? Kowe nek mau takon aku bapake, kandhane anak subur. Ra pantes. Kondhen anake temon. Bang, gawe ora anake. Ora ngono lho wong ngakoni ngono wae kok padha utur iki lho. Sing penak nglakoni kowe. Ya. Tibongane mbok kon ngakoni kancane. Lho. Nek timbange urung metu piye? Tak campur. Sik ta. Sing mbok campur iki apa? Oli apa? Oli tap-tapan. Lek, Mas. sampe nek anakku tekok bapake terus nggonku nyauri piye lho, Lek? Ora usah bingung. Lah kok ora usah bingung. Wong kowe yo duweni wong tuwa. Heeh. Yo kandhanono sok nek wong tuane iki lagi umroh. Lah kok umroh mengkone nek gede saya gede lah dheweke iki ngerti. Masa umroh iki selawase kok Yo wong ae ning kono dadi pengurus Ka'bah. Gak iso muleh. Aja ngono lho Lek kowe iki. Piye no? Yo, ya timbange kok kaget anake. Lek, iki wis kala mangsane aku iki bakal babaran. Dilongkas. Heeh. Iki wis 9 wulan lho, Lek. Berarti kurang 10 dino. Kurang 10 menit. Ning kok rasane gegerku kok Oh wis yo, ngono ya, Lek ya. 10 menit kandhane yo. Jinggowati, Lho, Bapak. iki mang wis maem apa durung? Sampun, Bapak. Unang bayi iki kudu sehat. Nggih. Merga bondo sing paling aji ning donya iki kuwi anak. Ya, Nggih, Bapak. akeh bondo donyamu nek ora ana jangkepaning anak iki urung kena diarani urip bagya mulya tumrape kulawarga. Lah, kula nek sampun mangertosi ngendikaning jenengan kula dadi
rada kendo. Jan-jane kula waone gadah niat. Niat ngopo? Apa? Anak loro tak dol Lungguh, siji. lungguh, lungguh. Anak loro. Anak loro tak dol siji kan dadi bondo no makar. Loh. Lho kok ngono to? Delalah sing paling larang ki anak to. Dadi ora ngono. Nuwun sewu, tiwas kebeneran bojomu metang-meteng terus. Dah. Ayo, wis gak iso meteng kok. Gini, tak kali. Ya mung kuwi iki jane ngene lho. Pripun? Kuwi mung jar. Oh. Jare akeh anak, akeh rezeki, anak tan bedane bondo sing paling aji. Ning ora kok teges terus duwe anak didol. Karepe kula lak ngoten bendang sugih wau. Ayo coba. Pripun? Wong kuwi ya wis tau duwe anak. Nggih. Medang. Nggih. Kira-kira Jinggowati iki nek nglairno lanang apa wadon? Delok-delok. Wong niku enten titikane kok. Wih. Kowe kok saya Berarti wis fase nek masalah. Kok pinter lho, Bobo. Ketitiane manggon ndi, Mon? Nyekele weteng. Nyekel piye? Dan iki gak weruh. Nggih. Sangka kowe nyekel weteng kowe iso ngertarani lanang wadon. Wadok nek iki jelas. Wadon. Anake tetep wadon. Berarti wis mbok cekel. Niku sing nyekel disawang ae. Tangane dawa sing tengah nyekeli ngene lah wedok. Lah nek lanang nyekele piye lho? Ngene. Ngene. Kok ngono? Lah piye? Lah ngene. Lah nek wedok ngene tak ngene. Oh, ketitiane ning kono. Ketitiane ngono. Bocah nggih. Berarti anake si Jinggowati ki wedok. Wedok. Lah nek kowe Hah? Aku jelas. Apa sing Tak jelas? sawang saka kene putrane si Jinggowati lanang. Kok iso ngerti? Ayo. Ketitiane manggon ndi? Lho, ngaleh kok. Lho, nek nyekeli wis ngaleh. Dicekeli temen kan ngene. Lah bareng dicekeli tak sawang ngene berarti lanang. Lah nek kowe Kowe lanang utawa wedok? Lanang. Lah iki ngalah nyekelin dhuwur iki paling yo lanang yo wedok. Banci. Piye to? Banci. Pripun to, Bapak? nek ngono kowe ngarani laire bayi banci. Yo, ora ngomong ora Mboten. Lah, lah iki Tanggung wis jawab. gede lanang wedok lah kok banci dhewe iki. Lah jenengan Bapak saged nek aku ngomong. jenengan saged nerawang. Saged nerawang napa mboten? Tapi nek mboten saged ya langsung didelok. Ah! Ki lho. Langsung didelok ae gen ketok lanang wedoke. Nek aku delok-delok lakone. Lho, lah kok ngoten? Lakone napa? Lakone iki apa sih? Lah nek kadang niki Nek kebo. lakone iki laire Amborowati iki teges wedok. Oh, lahir Amborowati. Lah niki mang lakone napa? Kebu Marcuet Lah kinten-kinten napa nih? lanang. Oh, dadi karek lah. Lho iki lakon ketoprak. Iki lakon ketoprak. Bocah anggere bar wulan sura kok pikirane do pinter-pinter. Lah pintar wong sesasi pre. Aduh, Bobo. Aduh, Lek. Piye? Ana apa? Kok ngeten? Aduh, Bobo. Aduh. Wah, lahiran cel. Mon. Gitu. Ayo, Mon. Mon, piye? Aduh, gendang. Aduh. Temon! Temon goleki temon. Temon goleki kon golek dukun bayi. Kon golek dukun bayi. Piye yo? Muga-muga lahir selamat. Gusti paring ngono kekuatan. Kowe kok malah metuku. Kowe golek dokter. Kowe golek dokter. Golek dokter. Golek dokter. Temon. Mon bang kaki mon. Malah medeni wong. Walah. Mengkap-mengkap. Hei, pempese ndang dinggono. Ate ngono iku piye? Temon, aja mbok adot. Bocah. Aduh, Bobo.
Aja bodot. Mon. Sik. Aku ora betah tak ngombe sik. Mon. Take wis ketemu, take. Ora disuwek menyandang. Mosok kurang ombo. Tak suweke sik. Aku sing jembeng. Lho jenengan. Mon. Aku ora kuat. Sik. Lho, kok jenengan iki? Aku ora kuat nyawang. Jebule wong babar nang ngono kuwi. Sampean mon. Mon. Sik, udele tak pendeme udele. Apane sing mbok pendem? Wis kan metu porong. Hah? Wis metu porong ame tatang, kurang ombo jare temon. Kesuwen. Anu udele tak jebot coplok. Ora usah nggo gunting, ora usah nggo palu, ora usah nggo Meneng ae. pisau. Jinowati wis kaena. Wis, pun. Malah udele wis coplok. Coplok mboten jarak klebetok. Lanang apa wadon? Duh, lah kok ora ngerti ya. Anake lanang apa wedok? Lho anake ning ndi? Lho anake ning ndi? Wis lair tenan. Pun. Anak. Putuku. Mang ketoke wis metu kok ya. Anake Sik, lho. sik. Duh, urung tak jahit. Aduh, iki piye to? Pempese rong bonggo nek jahite sik. Ya ampun. Apa iku? Ora dijahit kok piye? Mon. Kancil. Pripun kok sampean kok nangis? Pur. Bayine Jinggowati ora ono. Bayiku ning ndi lek bayiku ning ndi? Mau kok nangis mono lah. Bayine ilang. Bayine tiga kok kucing. Iki piye? Bayine ning ndi, Cek? Sampun nek bayine ilang aluk kon gawe neh. Ngoten mrikon. Pun piye? Iki piye iki? Bayine jenengan ora usah tangisi. Tetep nangis. Lho kok tetep nangis sampean iki sehat. Waduh. Eling sinten eling bojone jenengan. Sikilku. Bayine Jinggowati teng pundi? Sing sepisanan. Lho. Iki bayi apa kuntilanak merah jane? Bayine ndi, Cek? Kakak Nara. Apene ning kene engko ndek mlebune. Bapak. Masa balik mlebu nek kok? Kok. Ngawur ae. Apa bapakno? Dadi raga. Yo iso uga mlebu rong jahitan. Masa iso ombo iki? Masa ora mbok jahit ayo. Iya ape nulung ora iso iki lek. Iki apa iki? Wah wong ngek-ngek terus tak pondong e. Oh, cengah, ngocol kowe. Nek ngono, iki bayi anake Jinggowati. Oh, nggih. Niki nggih menika putrane Jinggowati Bapak. Alah tak lilinge ya Bapak. Wah. Oh. Ngomong kok Ben ora kaget. kaget piye yo ben tondang mati malah. Kene nderek Mbah. Piye? Alah koclok beres song gendong e. Ora ro sirahe bayi. Tuh. Yo, cara bayi manusia gak bongol. Lah ngene kok mek gawe. Kok angel kabeh. Balik lho, Cil. Angel kabeh. Oh, alah, malah sirahe diwalik. Walik niki. Benekno le wong aku ora tau gendong bayi kok. Layak bener ora tau gendong bayi ayo. Malah sirahe sing diwalik. Ate malah kaya wong adu pitik. Piye ndase diajak? Tuh, Cil, iki nek kedono piye?
Siraine mburi lho. Iki bocah ra klepeken. Aduh. Kuale. Ndase mbok kempet. Gase sing sampean kempet to. Nah. Lungguh. Anakmu, Nduk. Iki bapak. Sing lungguh aku. Nek temon iki ya piye? Aku kon lungguh. Monggo. Bapakno. Dongane beneran nangis. Mbah. Nangisan terus ya. Bayine. Aduh. Telat. Aku sing nangis. Lah bayi ra gelem nangis ora kaya bayi ra sehat. Coba delok. Bayi iki lanang apa wadon? Biasane nek lanang wonten pentole. Delok. Anakane, Dik. Mentol